Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbahan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun iman kapitadosan kula panjenengan menika ngawuhaken gesang enggal ingkang sansaya selaras kalian kersa lan dawuh-dawuh dalem Gusti. Pancen mujudaken gesang enggal ing Gusti Yesus menika boten gampil, menapa malih yen awake dhewe wis nduweni kebiasaan-kebiasaan, tradisi-tradisi, adat saben sing kuat ana ing uripe awake dhewe. Termasuk wonten ing gesang pasamuan suci mirungganipun wonten ing tanah Jawi ing adat kabudayan Jawi menika wonten sapirangan sing boten gampil anggenipun ngowahi. Ingkang sepisan umpamane menika bab petungan Jawa yen ana manten. Wonten sapirangan umat sih gegeki petungane kepriye, dinane apa, jame pira, kadangkala terus tanda kutip meksa Rama kudu jam semene dina tertentu. Yen Rama matur diowahi, kadangkala boten kersa. Utawi nggih wonten ing pemilihan-pemilihan pengurus, saperangan umat menika tasih gadhahi pemahaman umpamane sing dadi ketua lingkungan menika kedah kakung, sing dadi prodiakon utawi mesinar menika nggih kakung, boten elok nek putri. Ning kosok wangsulipun wonten ugi ingkang nebih saking tradisi-tradisi. Umpamane sakmenika misa basa Jawi sansaya asing tumraping umat. Merga apa? Siji ya wis ora paham, loro sing tugas kadangkala ya kangelan, mbuh kuwi lektor utawa kur, menapa malih yen ngangge gamelan sansaya pusing. Lan tasih kathah sanesipun ingkang kadangkala dados alangan-alangan anggenipun bangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti lan bangun gesang enggal woing iman kapitadosan. Gusti Yesus ngersakake anggenipun pitados ing panjenengane menika ngawuhake urip anyar. Murid-murid dalem estu nilar sedaya dosa ing masa lalu lan bangun gesang enggal ingkang selaras kalian kersa dalem. Lan boten namung gesang enggal pribadi ning ya komunitas, persekutuan paguyuban sing anyar sing beda kalian komunitasipun tiang-tiang Yahudi sanesipun. Umpaminipun nggih komunitas murid-muridipun Farisi utawi Yohanes Pembaptis utawi ahli Taurat lan tiang-tiang Yahudi sanesipun. Awit menapa jejering komunitas enggal mesti ngadepi perbedaan-perbedaan lan penilaian ingkang benten kalian sing anyar. Mila kadangkala awake dhewe ya terus sok-sok wedi yen gawe terobosan-terobosan pastoral sing anyar. Pokoke golek aman ben ora kakean komentar, ya ora kakean pasulayan. Nah, kados pundi anggenipun Gusti nuntun para murid dalem? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula.
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 11 ngantos dumugi 17. Nalika samono murid-murid Yohanes Pembaptis padha sowan Gusti Yesus nyuwun priksa. Kita lan tiang-tiang Parisi sami siam, nanging kenging menapa murid-murid panjenengan boten? Gusti Yesus paring wangsulan. Para uleman sing padha jagung penganten, rak ya ora sak mesthine to yen padha susah saksuwene pengantene isih padha diadhep. Nanging bakal tekan titi wancine penganten diboyong lunga lan ya ing wektu iku anggone padha poso. Ora ana wong nambal sandangan lawas nganggo bakal anyar. Teneh mengko tambalan anyar iku narik-narik lan suweke malah saya ndodro. Anggur sing anyar ya ora diwadahi impes lawas, mundhak bedah lan anggure belabaran mrono-mrono sarta impese ya rusak. Anggur sing anyar ya diwadahi impes anyar, banjur karo-karone slamet. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring jawaban dumateng murid-muridipun Yohanes Pembaptis ingkang ningali kebiasaan enggal utawi kok ana sing beda ing komunitase murid-murid dalem Gusti Yesus. Awit menapa murid-murid Yohanes Pembaptis lan tiang-tiang Parisi sami siam kok murid-muride Gusti Yesus ora do poso. Nah menika lak ketok banget bedane. Sing kene poso nahan ngelih ngampet ngelak, kok murite Gusti Yesus telap-telep dahar. Mbok menawa ya mingin-mingini, mbok menawa ya kaya-kaya malah nyepelekke utawa nggodha saengga saged adamel emosi. Mila yen wonten ing gesang kula panjenengan kadangkala mireng wonten ing media sosial ana warung-warung sing dipeksa tutup rikala wancine poso, wonten sing dirusak, wonten sing didemo, mbok menawi nggih manahipun emosi rikala aku poso kok wong liya ora poso. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus paring jawaban bilih komunitas murid-murid dalem Gusti menika benten kalian komunitasipun murid-murid Yohanes Pembaptis utawi tiang-tiang Parisi sanesipun. Murid-murid Gusti Yesus dibangun kanthi tatanan enggal, tatanan sing beda kalian murid-muridipun Yohanes utawi tiang-tiang Parisi. Awit menapa ing wancinipun sak mangke ya bakal ana poso. Mung beda wektune, beda saate. Mila ya aja dimasalahke, kabeh duwe dinamika dhewe-dhewe. Perbedaan ampun ngantos dadi perkara, dadi pepalang anggone mbangun pasrawungan. Lan Gusti Yesus paring pitedah supados anggenipun nampa perbedaan, nampa babab sing anyar menika nggih kanthi semangat sing anyar. Aja ngasih semangate lawas mengko malah stres, malah ambyar, malah bubar. Nyuwun sewu wonten ing paroki Karanganyar menika gerejane anyar ning dereng rampung. Mugi-mugi mangke sak rampungipun gereja sing dibangun wis dadi anyar, umate ya nggadahi semangat sing anyar. Babab lawas sing ngalang-alangi anggone
ngembangake iman kapitadosan lan pelayanan anggih ditilar, dimbrukke lan selaras kalian bangunan sing anyar, tatanane yo anyar, cara pastorale yo sansaya anyar, sansaya endah elok, kukuh, perengkuh lan nyaman. Mugi-mugi wonten ing Gusti Yesus Kristus kula panjenengan sansaya saged bangun gesang enggal ingkang sansaya nyunaraken sih katresnan lan kawilujengan dalem. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.